Bang, tolong aku. Acur kowe siki balamu lang kana kene antemi sampai marem pokoke kowe. Hah? Apa kene iki? Dinosaurus, gajah. Ah, cerna bela. Tapi siki pokoke kowe rampung. Sorry kan ganggu waktu nek. Numpang lewat tokonya mau nambahin gak sih? Dugong, hidup nggak nih? Detek nggak dugong, detek kue. Ucuk. Ayo mak, ayo mak. Aduh, ini penjahat sih ya. Kuala, malah bikin agak geprek. Hahaha.